Tete setok cak endut tas tangi sedolan mecece culut nggo truk gandengan anyar apa gandengan mau poso gitu ya cak. Kata-kata hari ini cak kata-kata hari ini senajan aku tas tangi turu tapi gantengku setengah mati loh ini loh ini kombong ini supirnya bisa maju lut wah iki sama lut bulan Mei Pak Kadi Cici karo Ratu Keabadian wah oh mana bobek C, mana po? Mateng ya, Jan? Wah. Ngendi ngene ndelok? Ana kae? Cici taman katen kok kono lho. Mateng nang dhuwur ya, Mbak? Mateng kok dhuwur? Krowok separuh di. Krowok? Digar ngene lho. Masak apa, Mbak? Lah samangan? Karo apa? Jangan. Lah ya berarti masak apa? Ndiki kae. Oh, jangan lompong loh. Heeh. Apa? Lodeh kaya senongko. Bumbu lodeh? Senongko. Semongko? Atas nang kono. Mosok? Nurane nang nduran nang kono. Kenek? Bulan ayu ta. Bah. Heeh. Apa? Nah. Kemet duta. Masak gawe untu-untu. Gawe untu-untu. Kajaran wong ngene. Joget sik no. Glendeng, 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 glendeng. Kalau glendeng, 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 glendeng. Joget sik, joget sik, joget sik. Joget sik no. Anak wong mungkin wong ngono. Bah abah ngerokok abah ban. Rokok ya bah. Ya bodoh ngonten ya. Pak Di pendahar. Kalian apa Pak Di? Pak Di. Lompong. Kalau Cece lebokne kayu pudan. Lebokne C kayune C. Lebokne ya pudan. Terus Cece nyapu ya. Intelijen Intel. Oh iya. Lek Sandi Bala Putra, Bala Dewa Tentara. Wah menumpuk kabeh. Tat Kodim, Ramil. Menumpuk kabeh. Numpuk kabeh. Wes mari Yan. Kademen e. Kademen. Oh. Kademen. Mbuh. Mbuh ya. Endi Bek jane sik sepiro Bek? Tak. Wisan Bek? Beh potong Bek. Tak pelan iki kok nggo ke atas ya Bek? Ki ke atas opo. Poh, iki banyu. Wah, lalure koyo ngene to, Bek? Bah. Kocrok Bek lalure. Ih. Malah penyakit to Bek jane Bek iki, koyo ngene. Lah iya. Amit Bek tak liwat Bek ya. Mangan ping piro, Jan? Hah? Mangan ping piro? Mau. Oh. Pinggir. Ya. Nganting pinggir. Oh.
Yo. Nongi ta. Heh. Wis mangan nih, Mo, C. C. Mang karo apa, C? Wah, Kedon. Udah dengan poso. Nyopir aja yo. Enggak kuat, enggak kuat. Enggak kuat ya. Geretan terus nah. Terus. Kabotan iki le. Dia ra kuat. Balon ngusungnya. Nah, kuat. Oh, Cece. Nyapo. Cece biyen-biyene nganu Bek yo. Nang omah eman yo ora tau nendi-nendi yo. Sapa? Cece. Blas. Metu-metu ora tau yo. Enggak tahu. Pokoknya nanti Ya sekitar. Kip. Budete sik Bek, mesakne Bek. Diparingi duta nggih nganu apa sini jemblem karo untu-untu. Karo nisare jangan apa Bek. wah kok gede aku. Ini dioli berat. Dioli gede apa berat. Gelajane. Jangan Kita masak apa iki? Masak Bek duta beneh lho duwe lho. Iki lho. iki ujang. Apa ya? Oh pitik sayur. Jemblem le. Saya purane jemblem 5 juta. 5 juta terang Dek, adik. Adik terang. Nang. Jemblem enak. Jemblem iki jerone gula. Enak. Enak loh. Jemblem iki. Lha telo diparut. Jenenge jemblem. Heeh. Nek cuma adik cuma sita. Rono tau wisin wisan. Ayo lho udah numpak. Dicium panas sita, Dut. Jimone jemblem sita, Dut. Oh ya wes. Kalau nang. Wisin. Isin jadi cimok Dit. Wis, melu ono mangan. Pahit. Ora, legi wi jero gula wi. Nyawa? Oh, nyawa Ce. Kita ai. Kayak Pak Kadimun jimok opone Bek? Jemblem. Gemes. Bebe. Kene sini sih mam jemblem. Udan le, ya pernah tekne. Le, enggak ada le tekne. Gone nih. Son, Pak sih le. Wis bene sik udanan ku terang ya. Oh. Opo? Sulit mangan jemblem. Apa? Gulane jerone kono niku. Urung tamam jemblem dah iki berarti. Urung tamam jemblem iki. Bek karek lalur Bek, beh maneman. Kemana? Enggak aku Bek engko mos duwe yo. Ya. Mayan.
Mau mamen ayah wis kok. Liu jadi. Dia bingung aja. Heeh. Ya pahit. Mosok pahit, legi lho. Pahit ya, Bek? Ora lho. Mriki Pak Di tasih Pak Di. Iya, kuwi rong kok habisne. Kurang habis kayak cek ogah. Oh. Tadi nanti Pak Amit Pak ya. Kenapa Pak Di? Pak Di? Tilem ya? Buatan terocok Pak Di Unan? Pun buatan terocok? Kasih terocok buatan Pak Di? Sing pundi? Oh, amane Pak Adi terocok iki teman-teman lho. Dilemek iki. Cilit, cilit, cilit. Apa? Pak Kading gletak pek kamare trocoh to, Pek. Rata sing kurang. Ayo, oke. Met. Nah sih. Nah. Cuk oke. Mendem nyapa? Ora mendem kudu telo mendem ya, Pek ya. Mutung. Semuanya aja sih. Wedi lek mendem jadi. Oke cilit mana cilit. Telo enak wi. Tipe yang mana? Telo enak wi ce. Mendem ya? Ngono ya? Lho. Oh ya Cece. Cece iso gujan nek mendem ngono aja. Lah kaya wedhus. Mendem Cece kan piye? Piye iki? Piye le? Cirit biru ya Cece mendem. Oh mendem kan. Iya iki ditulung ya. Burak ya. Cece mendem. Kaya kaya wedhus kok. Kayak wedhus? Kayak wedhus. Coba do mangan anu apa jenenge? Jemblem karo masak ayam. Cece telone amalik mendem. Telo enak opo yo mendem. Wah, enak ora ane. Telo enak ya. Apa mendem enggak Basong ya. Kucing ning pawon ya. Mana apa ya? Bahasa kuwi apa? Ya bahasa iso dia kuwi apa iso nyokat, iso nguban. Dalem apa le? Ini bahasa iki apa iso nguban? Dek gede iso ngono. Oh, ala nang kita. Bahasa Enggak ini lah. Apa? ya. Dalem. Bahasa sita